nyoto laruto saking gudo sang kuru kulut yen pamutu sosang sri ik wae ladalah lagi wae sowan ana ngarsane sinuwun Prabu Duryudana iki sang adipati karena njajal kepengin mangerteni kasektene Sasrawindu. Adipati Karna ana paran yo yen pancen sampean kepengin ngerti kasektene Sasrawindu nyododo ndidodo ayo mono diage maju sembodo iso mecah diadane Adipati Karna kelakon bisa nyernake dulurku para Pandhawa ayo kelakon gigit siung pengabit barat. Wah, nyatane tiyang Astina Sekti Mandraguna. Sinten ingkang paduka ayoni? Adipati Karna, bapa penemban. Lantalah. Mokal sampean menika saged menang kalian Adipati Karna, nggih. Lajeng kersanipun? Kersanipun kula ingkang majeng. Menawi to kula ingkang majeng, sedeng bobote Adipati Karna saged ngungguli kasekten kula. Weh ladalah nggih. Monggo kula sumanggaken Bapa Nemban. Thank you.
timbangane dadi glilip Adipati Karna. Kelakon tak pengabaran mbuh tibamu Adipati Karna. Dos pundi paman? Menika sinten nggih anak Prabu? Menika guru kula. Asmanipun sang begawan Kumara Yekti. Dalah ampuhe kok ngedap-ngedapi. Inggih. Lajeng kersanipun menawi kados mekaten kula sampun percaya menawi to badhe bedah negari Ngamarta. Gampil kados mijet wae ngranti. Lajeng kersanipun langkung rumiyin bedah Praja Ndwarawati nggih anak Prabu awit Prabu Kresna menika minangka dalanging para Pandhawa. Menawi to Prabu Kresna mboten saged seda sak mangke tangeh menawi saged ngringkihaken kegiatanipun para Pandhawa. Oh, ngaten inggih. Mila saking menika monggo saking Sengkapura saking negeri Ngastina nelokaken negari Ndwarawati langkung rumiyin nggih. Monggo Bapak Paman Haryo kula dherekaken. Thank you.
apa mak sak durunge awake dhewe matur ingkang kathah luwih dhisik atmae dhewe ngaturake salam taklim. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Es sawetara awake dhewe bengi iki nglipur marang warga sinatah kene nak. Iya. Warga sinatah kerajaan utamane ana daleme Bapak Slamet Budi Wibowo. Iya. Dalah Ibu Minarwati. Iya. Ujube apa? Ngitanake ingkang putra nak. Iya. Ya kuwi Raka Mas Arkana Said Alvaro Wibowo. Iya. Wis sampeyan dhewe mung iso memuji nak, muga-muga enggal waras. Iso bali ning balengku pamulangan meneh tur didongakno muga-muga Mas Arka utawa Mas Wibowo sok nek gedhe ya dadi bocah sing pinter, sing sregep, bangun miturut apa dawuhe tiyang sepuhe. Iya. Iso migunani marang bapa biyung tangga teparo nusa lan bangsa no. Iya. Wis awake dhewe mung iso ndedonga. Iya. Iki ngene nak, sadurunge awake dhewe seneng-seneng luwih dhisik awake dhewe ngaturake kena ngapa kok awake dhewe nganti sowan ana kene. Iki ana sejarah, ana cerita ya kuwi nalika rumiyin menika Ibu Paija nggih leres nggih. Engkang gadai unek-unek gadai nandar nalika rumiyin menika Raka Mas Arka menika Arkana menika sakit utawi gerah ngantos bingung Ibu Paija menika banjur mungel kalian ingkang putu ingkang wayah enggal mari ya ngger sok nek sunat tak tanggapake wayang. Iya. Delalah Raka Mas Arkana menika saras dalu menika Raka Mas Arkana sunat lakon ditanggapake wayang. Iya. Mila saking menika Bu Paijah monggo kula aturi minggah wonten panggung mbabut kupat luar. Iya. Nyuwun pangapunten kula jumeneng sawetawis. Ibu Paijah nyuwun pangapunten saderengipun. Dalu menika sampun kasembadan bilih panjenengan anggenipun nggadahi unek-unek utawi nandar nalika rumiyin Adimas Arkana nalika sakit menika ngantos panjenengan mungel enggal saras nek saras sok nek sunat ditanggapake wayang. Dalu menika sampun kasembadan sampun kaleksanan Raka Mas Arkana menika sampun sembodo dados Joko Tumaruna ateges dalu menika unek-unek panjenengan nandar panjenengan sampun diluari mula saking minangka tandha mbabut kupat luar menika sampun luar nandar panjenengan nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampun matur nuwun. Sampun luar nggih Pak Bu nggih. Matur nuwun. Kembali ke Limbuk Cangik. Wis dalu menika sampun diluwari. Ayo. Ujube sing penting ana wayang kono. Ayo. Bengi iki wis diluwari. Dening Ibu Paijah kelakon apa kuwi Ibu Paijah Bapak Kartono Ibu Paijah saha Raka Mas Slamet Budi Wibowo dalah sak keluarga sembodo dalu menika sampun diwujudi nanggap wayang. Ayo delalah awake dhewe sing nampa sampurna iso nglipur marang keluarga ageng Bapak Kartono. Iya. Utamane Raka Mas Slamet Budi Wibowo. Iya. Awake dhewe mung iso ndedonga muga-muga sak bubare wayangan Bapak Kartono Ibu Paijah Mas Slamet Budi Wibowo adalah Mbak Minarwati
didongake mugiyo tansah manggih rahayu kalis ing sambikala gampil anggene pados sandang pangan rahayu mboten wonten alangan sengkala menapa kemawon. Iya mak iya. Lan uga kanggo arkana Said Alvaro Wibowo. Iya. Saiki wis dadi Joko Tumaruna. Iya. Mung pesenku nak wis gunakanlah tepat pada waktunya. Iya. Pokoknya yang penting digunakke apa mestine. Iya. Yen wis mayahe. Iya. Aja kaya sing ngendang wis jan parat temenan. Lah nyen yo kuwi kowe kuwi tok sing pencilakan kok yo. Dipaido kok omong. Iya. Iki uga sineng kuyung karawitan angu dilaras. Iya. Ingkang kapini sepuan ya kuwi Mbah Taman. Iya. Saka kene dhewe uga sineng kuyung sound system HVF. Iya. HF ya. HF audio no. Iya. Uga sineng kuyung Purnama Solo Orjen. Iya. Shotinge mriku asmane anapine? SM ya. Saking shooting SM ya. Matur sembah nuwun. Sampun nyengkuyung awake dhewe nggone nyangik bengi iki no. Iya. Muga-muga dadi partner ingkang sae. Iya. Nganti sak lawase no. Iya. Seduluran. Heeh. Ya ditepungke awake dhewe cangik saka adoh saka pati. Iya. Desa ngablak no. Muga-muga ora bosen karo awake dhewe. Iya. Pinginane ya wis ning kidul kono. Iya. Wis muga-muga ya sak banjure ya aja nganti bosen. Iya. Monggo iki kanggo sing kanggo gayeng-gayengan. Iya. Kitanan. Kitanan terus ibu pesinden diarah berdiri. Iya. Ji rok lupat. Ayo. Sing pikir dhewe rasah ngadeg. Ayo. Tuwek ngopo ngadeg. Nggo genep-genepan. Ayo. Wis tenan kok. Iye. Dulurku tuwa mbayuku. Ngantai ngumati nganti tuwek, sok tak nggo kutuki menyan. Iya. Ayo pengantin baru Mas Pur. Kok pengantin anu kitanan Mas Pur. Berdiri semuanya.
matur nuwun. Iki mau wis diaturi tembange kitanan. Ha iya. Nuansa dangdut. Iya, iki sadurunge awake dhewe seneng-seneng. Iya. Iki ana nawala tumiba ing pangkon. Iya. Kepada YTH Pak Dalang Bu Waranggono, saya minta gending. Konco tani saya tujukan katur Pak Kamat. Iya. Pak Dul Puji. Iya. Terus Pak Mohari. Iya. Ayo, Pak Mohari, Pak Tari Soyo, ayo. Tertanda Mbah Sutaman, ayo matur nuwun. Katur Pak Dalang, ayo. Iki saking juru kunci Sinatah, ayo. Bopo Jumadi Jenggot, nyuwun pelangan beksan, ayo. Puspo Warno Gudril, ayo. Kembang Kopi Walang Kekek. 810 Jaran Dor saking Pak D Sri Yadi. Ya. Lapangan Nglarangan. Ya, matur nuwun. Nawala lumantar WA. Ya. Saka Pak Kudi Mohari. Ya. Diwaca sik. Sing di mau iki. Limbukan Mas jam 10. Ya, pupuse nelongso cinta sempurna Edan Bratasena. Ya, matur nuwun. Apa gudril walu-walu sik. Ayo diaturi gedeng tayuban ayo. Puspo Warno iki panyuwunane anu Bapak Sutaman ayo Puspo Warno. Iki tayuban. Monggo diaturi Puspo Warno luweh dhisikno ayo. Sing nembang sapa? Sing nembang Mbak eh? Oh Mbak Ambar nggih. Mbak Ambar kalih lungguh. Nggih, Mbak Ambar kalih lungguh nggih. Yo Puspo Warno Mbak Ambar monggo. Oh.
diaturi Puspa Warna. Ayo, mau sing nyekar Mbak Yuku Ambar. Ayo. Ah, pripun? Roro Jonggrang. Ayo. Oke, engko diaturi, tenang kowe. Wis. Ayo. Kanca tani. Ayo. Mengko diaturi. Iki genti apa? 8-10 jaran dor. Ayo. Sing nembang sapa? Mbak Yuku Sunarse. Ayo. Gending Tayub. Ayo. Ayo, jumeneng napa lenggah? Nggih, jumeneng ya. Manut mawon yang cangkem. Nggih, monggo jumeneng. 8-10 jaran dor. Thank you.
8 10 sampun katuran. Sinten wau sing nyuwun yang cangi? Sampeyan sing nyanyi. Apripun? Ana sing nyuwun gala-gala. Ana sing nyuwun gala-gala, Ceh. Enggak, nek gala-gala nyeket biasane. Sing nyuwun gala-gala sinten? Kanca wingking, adi-adiku. Kanca wingking. Pripun sios nyeket napa? Mboten. Anu 100, Mas. Cekak dungok-dungok nang ngono kok. Sing duweti sinten sing duweti? Marmaya ucul. Wis pokoke diaturi kabeh. Sing penting sithik apa kripik gedang, kripik telo, sithik edang patone. Rasa. Pripun Mas sinten sing duweti gala-gala niki? Ayo Mas. Ya nek mboten wonten anu liyane. Anjeh, nek mboten wonten liyane nggih. Pripun Pak Wo? Walang kekek. Jan. Anjeh. Mbah juru kunci wau napa? Mbah juru kunci wau panjenengane Puspa Warna Gudril ya. Sampun katuran. Kembang kopi Walang Kekek. Oh, kembang kopi Walang Kekek. Jarandor. Sing durung kembang kopi, Mbak. Niki dilanjut ta, Yop? Riyen, nggih. Heeh, kembang kopi. Piye? Aa e wok. Biasane keki nayub lho. Iya. Marmaya ucul munggah panggung. Nggih. Aku no sawer, Mas. Tenan lho aja bodoni. Kembangnya kopi riyen je. Kembang kopi riyen terus marmaya ucul. Walang kekek yang cange. Jadi kau nak duit. Thank you.
dari mata nyampe ke hati. Ampun mandap riyen to.